إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. صلى الله جميع التابعين والتابعين من تبعهم بإحسان ثم إلى أرواح الأئمة الأربعين المجتهدين في الدين والعلماء والمحدثين والمبشرين وأهل طاعتك أجمعين. صلى الله عليه وسلم سادتنا سيدنا الخاصة منهم الأهل الصالح والشيخ عبد الرحيم والشيخ عبد المجيد الشاهد والدياي مدرناو والدياي مقسم فناني والدياي حسن معروف والشيخ ما إلى رجم الشيخنا ومشيخنا إلى روح الله لدينا لمتعصواتنا وإنوات الحاضر خاصة وإنوات المسلم عامة سنة روح الشيخ زينب بن معلم عبد الرحمن الباري وسنة رسيطة الذكر بن محمد الشاطوة الدميادي وسنة الشيخ محمد بن عوابي الجابي وصوله إمام المشايخين وأدن داسيبين أن الله ذا الشيخ مرحنا ما أهرى يعني درجة الجنة ويعيد علينا وعلى البركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ولا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وموالاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وعن بركاته آمين. Halaman 84 nggih. Wajjih kalamal qaumi ghai ramukhtiin wa mu'alliman waqir walasta mujadila. Wajjih kalamal qaumi ghai ramukhtiin wa mu'alliman waqir walasta mujadila. Wajih ngegungno sapa sira kalamal qaumi ing dawu-dawune para ahli sufi ghaira mukhtiin hale ora kang ngarani salah wa mu'alliman lan ngegungno sapa sira ing guru sira waqir tegese ngegungno sapa sira ing guru sira walasta hale ora ana sapa sira iku mujadilan wong kang madoni. Wajih kalamal qaumi ghaira mukhtiin, agungkanlah kalam-kalamnya para sufi. Jangan sampai kamu mengatakan bahwa kalam-kalamnya itu salah. Wa mu'alliman waqdir walasta mujadila, dan agungkanlah gurumu. Jangan sampai engkau mendebatnya. Ini adab nih, adab nih repot. Niki pesan nih Syekh Zainuddin Al-Malaibari, hati-hati dengan kalamnya para sufi. Jangan sekali-kali kamu menyalahkan. Jadi niki ai azim kalam sufiyah hala kaunika ghairu qailin innahu khata'un. Hati-hati. Jaga lisanmu daripada mengkritik para orang sufi. Jangan sampai mengatakan kamu itu innahu khata'un. Oh, iku keliru.
Fa innal mungkir alaihim mahrumun min barakatihim. Maka sesungguhnya orang yang ingkar kepada mereka akan ditutup daripada barakahnya. Wa yukhafu alaihi su'ul khotimah. A'udzubillahi minhu. Dikhawatirkan juga su'ul khotimah. Kuatah keterangannya kitab ini termasuk Nusy Abdul Sa'roni ini kuneman pesannya. Kadang kalame tiyang sufi niku wali niku dohire niku sampean boten saged mencerna sangkano metu ta kok syariat. Kadang amaliah niku pincang. Didelok niki secara dohir koyo ndak enak. Niki cobaan. Tidak apa jenengan ini. Terus kalau Mbak Maimun mawon sing kuabe wong kasai Tuhan wali ki kono ngarani wali. Luare nom-nom ya iso ngarani. Ndak beres. Jadi kadang ge memang repot. Di zamane Kanjeng Nabi niku diceritakno wonten kita panu niku Mizanul Kubur. Ana siji wong mati kabeh ngarani elek. Kabeh ngarani elek. Sitok tok Sayyidina Abu Bakar ngarani wong iku apik. Akhire fa'ajazallahu syahadata Abi Bakrin takrimatan lahu. Akhire Gusti Allah tetap menang no pesaksiane Sayyidina Abu karena mulia no Sayyidina Abu. Apa alasnya? Li'anna maqama siddiqiyah la yaron nasa illa mahasinahu yasan ala batinihi huwa. Terus Abdullah, saya telah Abdullah Sya'roni. Karena wong sing wis duwe maqam siddiqiyah tidak mampu melihat seseorang itu kecuali kebagusannya. Ya apa? Ya kok Mbak Maimun kan wong kudu anggap apik kabeh ngono. Oh iki apik, iki apik. Karena kiasan ala batinihi, karena memang batine bersih. Lah kaya kula niki titik-titik kok ketok elek, kok ketok elek. Wah, akhir yo elek kabeh. Karena apa? Wong sing setingkatan kula niki, wong sing tingkatane kaya aku, iku penilaiannya penuh dengan nafsu. Jadi pancen nopo nggih wong iku lek wis kalam sufian iku repot dicerna. Krana wis atine iku ndak melihat sesuatu kecuali melihat Allah. Jadi orang-orang sufi itu ada dua. Satu hatinya sudah dipenuhi dengan Allah, tidak melihat apapun selain Allah, fana. Yang kedua, bisa melihat manusia, hatinya itu sadar dengan keadaan manusia. Tapi dia anggap dia hormat kepada seluruh manusia karena itu ciptaan Allah. Tak Gusti. Iki kabeh Sulaiman iki tak Gusti Allah, Rusdi tak Gusti Allah, macam-macam. Lah masih ngene-ngene Gusti Allah digawe ngono aja dilono berarti ngilono sing gawe ta kon ngene lho man ya. Kon ngilono aku ta ngilono sing gawe ngene man. Sampai kaya ngono. Yo kadang wong sufi niku nun sewu. Yo kadang ngomong-ngomongan karo wong wedok, kadang salaman. Nggak kapan dalili karo syariat ya bener nah, tapi ojo nentang. Apa ndak oleh barokah ayun? Karena apa? Orang sufi itu dulu semuanya itu dibenci. Syekh Abi Hasyim Al-Bustami ini diusir teko negara niku ping 7. Syekh Sahal bin Abdullah Tustahri sing diarani apa
umdatul muhakkikin, cagake wali-wali sing gedhe, tariknya iku kutub. Iku diusir dilono kafir-kafir. Lah opo tak umpamane urip di jaman sakniki? Kulo kali sampean ndak melok ngarani kafir ta kira. Oh iku kiai-kiai gedhe-gedhe sing ngarani kafir. Syekh Abil Hasan Asadili. Sampai sira si Imam Junet. Uang itu tidak tutup nang makom kutbiyah, tidak tutup nang makom makrifat nang Allah. Sik lek sik durung onok wong sewu ngarani dek kafir. Alfun minar rijal kalian, yai gede-gede. Jadi memang repot. Ini hampir-hampir terhapus. Wajih kalamal kaum, hati-hati. Makanya terus Imam Ghazali paling ndak wong sing katene ngegungno wali-wali Allah para sufi itu satu watahkik biburhan. Nahkikno dengan dalil. Iku nama ilmun. Watahkik bilburhan ilmun. Dari dalil-dalil didelok bahwa kalam sufi itu, orang sufi itu memang secara batinnya itu sudah sesuai dengan syariat. Lelek wong ana sing wong wa mulabasatu tilkal hala iku daukun. Sing wong rasakno sing kaya ngono iku daukun, waline iku. Tapi lek kok sampean wa tasdik benderno lisamein kanggung sing tau ngrungu. Sampe ndak tau kumpul wali tapi krungu. Terus iman percaya dengan husnudzon kepada mereka. Si Abu Thalib Al-Makki sing duwe kitab Qutul Qulub. Niku nanti diusir ya. Muruk wetan diusir. Abu Nu'aim Al-Asbihani sing ngaram kitab Hilyatul Aulia diusir. Ndak oleh ngajar di masjid, dikatakan kah? Sampai akhire ndonga. Ndonga begitu metu roboh masjid ini. Abu Nu'aim Al-Isbihani. Jadi setiap masa niku terus Syekh Abdul Jalal Saron niku orang sufi itu selalu menutup diri, repot. Ono sing carane nutupi ku seneng cedek karo pejabat. Iku lho kali sampean kan ndak ditutupi, apike nek didik kate diketokno, eleke disingeno santeke ya. Ditutupi. Ono sing mlebu metu jejer karo pejabat. Ono sing nyambut gawe metenteng. Guru kula Ki Miftah niku nate tanglet teng kakange. Ki Abdul Mubin. Kang. Ki ana wali kok sik nobeb iku ya apa, Kang? Kok nambah-nambani wong. Kuwi ku ngono, anu, Dik. Waliku kok dadi tobeb iku kanggo nutup iku waliane. Dodolan. Kiai Mustaqim. Tolong agung. Guru Torekot Sadilia sing katus ngoten ageng wali kutub. Niku nyambut damel. Duwe toko jenenge Bintang 9. Motong rambut dhe. Lha dhek mriku ana wong ahli wiritan supe kula namine Pak Ahmad napa tiyang Tolong Agung. Keliling golek guru. Keliling. Tutuk dhek Magelang. Bahwa dhek Magelang ana wali gedhe jenenge ana Mbah Dalhar. Idalar, ini biasa petuk Nabi Khidir. Idalarnya, nama ini Nahrawi, Ahmad Nahrawi, tapi nang gurune dijuluki Dalhar. Nah, akhirnya ditakoni sampai ndugi pundi kok bingung katen tolek guru. Kulo tiang Tulung Agung, wali sing ageng di sana orang Tulung Agung. Nah, ini Mustaqim. Pikir gak anak jenenge Mustaqim. Didole itu anak Mustaqim. Ini wonten dek mereka tukang motong. Ya iku.
baru kok buka kewaliane mego badal akhire leren motongi kaken sing salaman kaken sing apik baro nanggane mboten wonten niki tiro Syekh Abdul Haddad wa sallim li ahli Allah fi kulli muskilin ladaika ladaihim wa'dihun bil adillah wis taslimo nang ahline Allah fi kulli muskilin sing muskil nang atimu ladaika ladaihim wa'dihun bil adillah mereka punya dalil Ibnu Jauziyah niku kurang alim ya napa ingkar nang Imam Ghazali ingkar nang Imam Junaid ingkat nang Imam Asy-Syibli. Maka niku lho lek maca kitab Ibnu Jauziyah nang ana sing ustaz ngenyeni. Kadar kabeh kalame mboten elek. Soale lek mbahas tentang Kanjeng Nabi niku dalil-dalil top. Cuma kepreset dhek ngono. Percaya nang aulia niku, tapi begitu ana wali dhek tidak percaya. Sampai siji kalame niku nyindir Imam Ghazali, Imam Junaid niku. Lakot tawiyaha ula bisatul syari'ah tayyan ya laitahum lam yatasawwafu mereka-mereka itu telah melipat syariat dengan selipat-lipatnya andai saja dia tidak masuk ilmu tasawuf tidak akan begitu usaha wong sing gaya tasawuf lho nggih. Makanya tirose Syekh Imam Ibnul Arabi salah satunya yang paling dominan untuk menyalahkan para sufi. Ya, itu gara-gara ono uang modele koyok sufi. Akhlaknya ndak bener, omongane elek. Akhirnya kabeh dipadakno. Dikoyok NU nih lho, uang NU itu yang pidato siji akhirnya kata telek kabeh. Ki besuk, ki to kiri, ki do katon, yai lebak, yai bonsari, yai kediri lirboyo, ugu kaya ini alim-alim meneng, kaya katut kape. Ojo kebabas. Banyak cerita-cerita nene ku macam-macam ono sing nutupi karo jaluk-jaluk nang wong ini kan repot ta makane kula nggih wake wong ilono Gustur kula nggih mboten wani. Kalau kau Jamal, kau yang gede-gede, kau boten an. Kalau kau boten wani, kalau kau boten nyalakan, tiang sing nyalakan, memang dohire salah. Mulai zaman singen, perseteruan antara orang ahli syariat dengan ahli hakikat, ini ku, insyaallah. Syekh Abdullah Al-Qurasyi, wali ageng. Santri ini akeh. Suatu saat santri ini aku ngomong, kok jalan sini, yai, tolong nopo, wonten pengajian sing bahas hakikat. Kulo pingin belajar, termasuk Sulaiman nih, pingin hakikat. Ditakon nih, piro santriku, 600 yai, 600. Pilih ono sing pinter-pinter satu saya, teko 600 digaring sah. Udi delok mana? Saring mana? Pilin rong puluh. Tekono matus dari satu beli rong. Mali rong puluh. Pilin mana? Papat. Pilih sing papat. Wah luwe sembarang tafsir ahli sembarang ahli. Langsung jawab dawane Syekh Abdul Al-Qurasyi. Andai kan aku berbicara tentang hakikat. Orang empat ini, muridku empat ini yang pertama mengatakan aku kafir zindik. You know.
Mangkane kiai-kiai sing gedhe niku. Idza mata al-alim zahaba bi mamah niku sir terus Mbak Maimun. Sir sing ana di ati ini. Karena nahwu ini bisa dipelajari, fakih ini bisa dipelajari, nah, tapi sirnya tidak bisa. Saya bilang sana saat ini aku kurang yuk nopo. Wali gede, kok corosan ini Habib, tapi saya turunannya Imam Hasan bin Hu, bin Ah, bin Ali, teko Sayyidina Al-Hasan. Niku tang wong dapat dihormat. Syekh Abilan Sadeli kutub. Malah sebagian ulama mengatakan derajatnya lebih tinggi dari Syekh Abdul Qadir Jilani. Ndak pati ana wong sing ngegungno. Kok cara diliwati ndak amit. Iki lha ana pasuruan sampean kira-kira dihormat apa ndak? Wong ndak terkenal iku di YouTube ndak tahu muncul iku. Makanya kulo iling dawane Kiai Fuad Hasyim, ulama dulu itu ndak punya metode tapi banyak karomah. Saya kan perlu metode ngajari ngene. Kiai Imran Hamzah kulo iling akhir umur niku kulo nate ngrono pidato nonton besok. Beliau bercerita, oleh mboten salah kali tahun, dua tahun mondok di Mbah Maksum Lasem. Oleh muruk niku balak-balik keturun. Rahimahullah. Turun, tutuk endi, Jon? Tutuk ni kiai wa muallim mana? Oh, muallimen. Ono ana maknane tek ku jarine. Ono sing ana maknane rek. Bocah-bocah ana sing duwe makna ora ya. Wonten apa maknane? Guru mbak, ya maknanya guru ya apa sampean? Lu itu kenapa bisa menciptakan ribuan seorang kiai? Nah ini ya kenapa kualinya sampai gede ngono? Ya kukula bini kula salah periko kula nyuwun tanya Khadijah bahwa kula buju kula ini nanti mondok mereka posoan ini sampean anggap santri ini sama nantarkan aturakan Mbak Maksum besok ngeten kula. Akhirnya cerita Mbak Azah, apa? Mbak Azizah. Oh iya nak, iya santirin Mbak Maksum kabeh, sapa sih tau ngajirin Mbak Maksum kate sedo iku dikelompokno santrine. Santrine dikelompokno. Kabeh santri-santriku sing ngaji ro ngaji nang aku, iku santriku donya akhirat. Besok sopo-sopo sing mondok nang Lasem sing ndak kepethuk aku. Yo santriku donya akhirat. Malah anak kula niku dipesen nang Aziza. Atun nduk yo. Lek wis mari mondok nang Lasem. Ojo sampe kon padak-padak to pondok Lasem karo liya terus kon ngelek-ngelekno pondok Lasem. Ojo nduk yo. Kon nyinggung Mbah Maksum. Niki ah, adab. Saiki kan ndak. Bang iki kok ngene, kok ndak cocok. Hati-hati. Ojo-ojo, awak iku kudu curiga, apa tak awak iki ndak oleh barokah wali. Ngremeh-ngremeh nonang hol balak-balik kok adabi pancet ngene lho, iku. Coba sampean teliti. Itu perlu. Lho sampe ngene wajih kalamal qaumi ghairu muhtiin. Ojo sampe nyala-nyala no. Bayangaken si Abdullah Al-Qurasyi. Santri ini pingin roh ilmu hakikat. Mulai 600 dipilih papat. Cah jawabannya buat nerang no. Jika aku menerangkan ilmu hakikat, maka yang pertama kali mengatakan ku zindik, santriku yang empat ini, sing paling pinter ya. Imam Junaid kate dipateni. Ulama sak Baghdad sepakat bahwa Imam Junaid iku kufur. Kula nate cerita sing ngene, wonten kitab Iqadul Himam.
waktu niku khalifah Abbasiyah al mutawakkil ala Allah. Al mutawakkil ala Allah niki boleh mari mata ini halah apa Yusuf bin al Halaj wedi mulai koyo ngunu kejadian nih. Akhirnya totoan, ya wis sekarang adakan perdebatan. Kabeh fuqaha sak Baghdad kumpul nok Imam Junaid telun. Kalau Imam Junaid kalah berdebat dengan kalian, tak penggal kepalanya. Tapi kalau Imam Junaid yang menang, semua fuqaha sak Baghdad tak patah ini kabeh tak gantung. Waktu niku sing dadi kodi iku Imam Slali kula. Ali Abi Sa'ud lek menang. Susah. Lek pancen fuqaha sing menang Imam Junaid dipateni, cagake iman jogro. Kalau memang Junaid itu menang, wong fuqaha dipateni kabeh, fakih hancur. Repot kan dilema. Tadi gambaran wong Islam ndak rukun iki semua lebihan aja. Ya krono sama ndak tau maca kitab ya gawo. Anak ndak tau maca kitab. Maca kitab dak iso wiritan sarasen maca ya HP. Lon akhlaki Habib Umar niku kula maos kitab Habib Umar masyaallah. Oleh bahas ilmu hakikat niku. Luar biasa. Lek sampean kira-kira ndak cocok. Lek rungunune. Oleh bahas ilmu hakikat nih bu, masya Allah. Sampai Habib Umar nih nyuruh bahwa kita itu harus beriktikad. Mungkin saja orang kafir itu besok mencampakati kita. Lu kok ngono? Lalu moro meni masuk Islam, moro jadi wali. Artinya, nopo sing dikersana Gusti Allah nih, kalau kali sampean tidak bisa menduga. Bukan teori. Aja di teori, mlebu swarga aja di teori lek keluarga aku ngene kabeh wis ketat sembarang ono mlebu swarga itu bukan teori sing ero tauhid. Lek wong ndak ero tauhid iku bahaya. Aku kudu nulungi Gusti Allah. Lho, aja sampe ngono. Lah iku di Al-Qur'an intang surullah yang surkum. Iku lah dawuhe Gusti Allah. Alam kabeh sak isine kabeh wis akhirat donya akhirat kabeh nek Gusti Allah. Gusti Allah kate dawuh ya apa ndak masalah. Tapi ojo sampe duwe tekad Gusti Allah butuh ditulungi lho. Walau syi'na napa? Walau nasya'u la ja'alnahu ummatan wahidalah aku karep kabeh tak dadekno siji. Malah lek modho kabeh malah ruwet lho. Ono sing kok Sulaiman, ono sing kok Pak Yasin. Kok Sulaiman kabeh ruwet iki. Repot nggih. Ya macam-macam ngene, kiai ya macam-macam. Ono sing kok Kiamat Jufiro, sing koyo Ki Hamid. Ono sing koyo Abi Taufik. Ono sing koyo Mbah Maimun, macam-macam. Lek padha kabeh repot sampean. Oh tobaté wong siji-siji. Wah aku lek melok iki tok aku dak kagak. Kiai dak ana maneh kudu kaya iki. Waduh lara kabeh. Ngoten iki. Niku rahmate Gusti Allah. Wala yazaluna mukhtalifin. Ndak iso. Wong kate padha siji. Pidato yang ngono. Ana sing kalem, slow. Ana sing jazz rotokan. Ana sing kadas. Duar. Jenenge ya nyambut gawe jare guru kula ya macam-macam gak gimana menarik audien lah ngono hari sore ke payu. Tapi coba lah dikai weci lemes apa ndak kira-kira ayo. Mulai dari sango dikai weci. Gak iso keras ya panas dalam. Iya. Ya aku lho mboten sudon kabeh ku cari guru kula. Kula ngarani kabeh wong pidato. Aku lho balak-balik. Dikirimi pidatone Mamak Dede dikirimi. Ya opo iki? Sampe lek pengin kate tabayun rini ya wis. Ngeten kula. Semua pidato iku apik wong ngongkon, wong ah. Apik ana sing nemen ati-atine. Ana sing rada longgar.
Krono apa syariat niku teko bimi bimartabatil mizan dengan dua timbangan. Ono tasdid, ono tah, ono sing ketat, ono sing longgar. Cerita kula cerita ulama sufi ini wis memang kula nggih mikir-mikir apa ta saiki umpamane ono sesah atus tari kene kita tidak mengatakan itu kafir, mengatakan sesat. Kata mangke dik mayangan bahas la ilaha illallah. Wah, sampean melok rono ngaji, kul gawe nang kitab iki. Sampean lek cek ru sikap-sikap ulama iku ya apa? Termasuk engko ana sing kate ngukum orang liberal. Wis macam-macam. Kula mboten belani liberal. Yo Pak, dalam kehati-hatiannya ulama du gelokno. Jadi apa fatwa Imam Tajuddin As-Subuki, apa fatwa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Kula niki mboten pingin napa-napa. Tapi kula pingin kedamaian. Ndak terlalu sing meluap-luap ngene niki. Akhire kula kali panjenengan disuguhi ngrungono kono ngilokno kono ngilokno kene. Kita ngaji niat mbersihi awak dhewe. Lek ana wong kepreset ya aja sampe nemen-nemen. Awak iku kadang dikepreset nang dhewe nang Gusti Allah nggih. Semacam-macam. Saat ini fitnah wis koyo ngene gedene. Sebener Syekh Muhammad Maliki rusak Islam itu mergo sing dakwah tampil untuk menyiarkan Islam itu kekurangan ilmu. Gak ana ilmu iki repot. Wah, akhirnya ngomongnya yo ngawur-ngawur. Wis kabeh muga-muga dek hidayah nggih. Balik kabeh. Ane ngaji ku wis nyekel kitab niku paling aman. Rasa kula lho. Piye biyen niku kabeh nyekel kitab. Juarang pidato, pasuruan sak pasuruan cuma Kiamat Jufri tok. Kalike As'ad. Sing pidato niku. Jawa Tengah malah hampir ndak ana waktu niku. Zamane Bali Maksum, Mbah Andri Maksum kali Ki Bisri Mustofa lek mboten salah. Uyane enggak anu. Saya ini kuan pidato sampai kulo yo payu pisan masih mulutan ya kantean. Untung udah ison. Nanti kantean setok kulo guys. Ya alhamdulillah baru kayak kakek ini. Es muka-muka kulo kali panjenengan sakit ngegung no poro sufi. Ndak wani nentang-nentang bahaya. Normalnya di Jawa Tengah tak kono Pak Yasin nih, biaya ikut negeri sekitar kenal wali nih, kadang ya wis amalia kau yang kampung loh, dah no beda nih, itu repot, gelok wali ku repot, siri wali nih ku repot, ya, ngelok wali ku sing lepas no awak ya, wah ini bikhtiari ke aneh tiari, pun kulo nih terserah, malah lewi dikasih kata nih kon bakal ngelakoni maksiat jam sak mini dina iki awak iku diculaken diserahno nang Gusti dadi maksiate dudu krana nap paham sampean lek kula kan mangan mboten pancen dik kene biasa arek wedok liwat suwiti ae didang manjen enggak ero lek takdire padahal kuwi takdire Allah tapi awak ndak ero tapi sampean ono usaha kate ngedang ah niku bedane. Jadi pada karo sampean ya. Yang jelas kabeh iku juk napa awak niku kabeh ibadah nang Allah niku krana Allah niku. Lek sampean kepengin swarga jarene ngegung-ngegungno amal tirasi Imam Ali radhiyallahu an
Ada Sayyidina Ali. Ya payah sampean. Lah sampean ya pingin swarga gak gelem ngamal ya berarti cuma angan-angan ngono lho. Dadi kaya ngeraih rahmate Gusti. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'anna ibarakatihim wahdinal husna bihormatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'anna ibarakatihim wahdinal husna bihormatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'anna bibarakatihim wahdinal husna bihormatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'alamdani wardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsini ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'alamdani wardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsini ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'alam tani wardutu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah.